Di sini wis diambil ambek ayah. Wis diambil. Gak neng di simpeni ayah di sini. Simpen neng tas. Dalam dikembalikan kaya ndek mau to sampean buka e mau piye. Wis kotor. Balik nang ngisor, balik nang ngisor. Dekek ngisor, ngisor. Engko pecah engko kocone. Duh. Aldo balik nang engko pecah wi kocone. Balik nang ngisor, dekek ngisor. Ya kono. Aja ganggu masrit potong. Mo. Aku ning njonku. Masrit potong, nek gak potong ora apa-apa. Tak brengmu. Jamin. Ano pindon-pindon wi. Pondok. Aku main nang mur pandan mong, jamin. Ngurine apa ngarepe sama kan. Yurene wong arit iki ngono. Padha lara, dilongkrong ban yo. Saitek ramon sapi jumlahe karean kita gitu. Gak kaya dibian ngaret wong kaya raduman panganan kok no. Raduman mangan sampai pola yang buta kini ngurine kombi kombi lho rene sing buta kombi anu kombi anu
Kombet ya enak, dia tapi aku mek dosan biasa. Mesti dewe 5 dosan. Ya mesti dosan raduyan. Kombi apa nih kombi cilik wi lombo cuma lah raduyan. Mur pandan kira pokoknya panen pindon dulu. Aldo sudah potong gak dong? Gak. Tuh, kak itu ayo. Ayo, pakai. Susu buri. Terima kasih.